lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kula nuwun. Dumateng para pamirsa sedaya, kula sakoco rombongan saking Seni Barong Sidoasih, pimpinanipun Bapak Mintarno saking Bondo. Pewaris saking Bapak Jajo Suwardi. Ing sajeng punika boten kasupen kula sakoco rombongan ngaturaken sugeng siang. Sugeng pepanggihan malih kalian Seni Barong Sidoasih. Sugeng pinarak ingkang sekeca sinambi angkursebi pasukuan saking Bapak Saiful Arifin saha Ibu Rafiatul Munawaro. Bapak Saiful Arifin adalah Ibu Rafiatul Munawaro. Ing saat siang punika anggadhahi hajat netakaken ingkang putra inggih punika Muhammad Arsyada Arifin. Mugi ndadosaken putra ingkang berbakti kalian tiyang sepaipun kekalih. Ugi ing saat siang punika boten kasupen kula sakoco rombongan ngaturaken matur duking panuwun kagem pemerintahan setempat nuwun inggih Bapak RT, Bapak RW, Bapak Limat saha Bapak Lurah setempat ingkang sampun maringi izin kangge kita sakoco rombongan. Ing saat yang punika Seni Barong Sidoasih badhe ngedalaken tari-tarian Jawi. Ingkang angka sepisan inggih punika tari barong utawi barongan ingkang badhe dipun asta dening Bapak Susanto, Bapak Utomo, sedherek Jalil sak rencangipun. Ewan dene pentul kalian tembung. Pentul badhe dipun asta dening Bapak Supriyono utawi Bapak Bulet. Tembung badhe dipun asta sedherek Vian. Ingkang apa kalih badhe ngajaraken tari macan kumbang. Tari macan kumbang samangke badhe dipun asta dening sedherek Vian, sedherek Jalil, sedherek Iba lan sak rencangipun.
salajengipun mangke badhe ngedalaken tari Singolodro. Tari Singolodro samangke badhe dipun atos dening Bapak Susanto utawi Bapak Kencus saha Bapak Sony. Salajengipun badhe ngedalaken tari ondel-ondel inggih menika wonten Bakiti, wonten Bodong, ugi wonten Baronggo. Dene salajengipun inggih menika tari Buta Gedruk. Tari Buta Gedruk samangke badhe dipun asta dening sedaya seniman saking Seni Barong Sidoasih. Dipun sambung tari Burong. Boten panjang saha lebar. Monggo kita bersari sarengan kados napa bebereng cariyos saking Seni Barong Sidoasih. Nuwun. Jadi kalau sampun ini opening salam pambuka saking Paguyuban Seni Barong Sidoasih pimpinanipun Bapak Mintarno saking Gundu, pewaris saking Bapak Jojo Suwardi. Adik-adik barongan nggih. Kurang semangat barongan nggih. Oke.